Bismillahirrahmanirrahim. Saya berkali-kali belajar kitab kados Bukhari, Muslim, mulai hadis sahih sampai sing dhaif, sampai setengah maudhu, sampai hadis enggak jelas mbah maudhu mbah napa sahih. Tapi kata Imam Ghazali ngendikan begini dan saya percaya karena ini real, nyata. Wa a'dhamu, sampai saya hafal karena makalah ini dikutip Abul Hasan Asy-Syadzili. Semua ulama mengutip makalah ini. Wa a'dhamu ulumil Quran fi asma'ihi ta'ala. Jadi soko guru ilmu Quran namung setunggal ketika mensifati Allah saja, ada katanya saja. Lainnya itu karena menjelaskan manusia. Misalnya begini, ini contoh gitu, terutama konco-konco sing hafal Quran. Misalnya Allah hanya dawuh datar gitu. Wa huwallazi yuhyi wa yumit. Wa huwa te Allah wa allazi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah wa yumitu lan maringi mati sapa Allah. Wa huwallazi yuhyi wa yumit. Itu kalau orang-orang alim yang baca itu nangis. Nangisnya begini. Ketika sudah ada manusia begini, ada Mustafa, ono Ruhin, ono manusa-manusa ngeten iki. Terus kita akan bilang, manusa iku iso urip nak nganggo jantung, nganggo paru-paru. Manusa iku iso urip nak uteke gak remek, gak diklindes truk. Nak jantungnya oke, itu benar. Karena sudah kadung jadi begini. Tapi ini ilmu yang ditopang adat karena manusia ya sudah begini, maka hidupnya butuh jantung, butuh paru-paru. Tapi itu ilmu kesekian. Hakikate iku ra ilmu, iku hakikate ra ilmu. Yang kita lihat manusia urip iku butuh jantung, butuh paru-paru. Itu udah ilmu. Itu yang kita ketahui. Paham ya? Tapi nak hakikate ilmu ya namung setunggal. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Ya Allah iku sing dadi ilmu. Artinya ngene, ketika Allah gawe manusa sangka pasir. Ora ana jantunge, ora ana paru-parune, ora ana unsur kehidupane. Pertama manusia diciptakan dari apa? Tanah kan. Tanah itu tidak ada jantungnya, tidak ada paru-parunya, tidak ada unsur kehidupannya. Tapi Allah bisa, wa huwallazi yuhyi. Karena Allah memang bisa menghidupkan. Nah, pentingnya ilmu ini penting nanti setelah kita mati jadi tanah. Kita tidak pernah janggal bagaimana Allah cara menghidupkan. Karena kita mensifati Allah bisa menghidupkan zaman kita berupa tanah. Maka Allah akan mudah lagi setelah kita jadi tanah, Allah ya akan mampu menghidupkan lagi. Lah, kita-kita ini dididik orang kafir atau orang sekuler untuk percaya paru-paru, jantung, terus percayanya kenemenan. Ndas wis wong Islam diam-diam ya melok mamang pisan. Mosok wis mati suwi iso tangi neh, carane piye? Lah iku wis, lha iku musibah. Napa iku, napa musibah? Lah, saya itu berkenalan dengan jenengan hanya punya kepentingan itu supaya iman-iman yang faktor Allah itu hidup lagi. Ya, iman-iman sing faktor Allah nopo hidup lagi. Kita bilang kalau kita tidak makan mati, itu yang kita ketahui, tapi itu udah ilmu. Kita nggak akan ngomong bisa hidup itu dengan paru-paru, jantung, itu yang kita ketahui, tapi itu tidak ilmu. Yang benar-benar ilmu nggih wa huwallazi yuhyi wa yumiit. Paham sing maksudnya? Lah, itu pentingnya kenal ulama. Lah, kalau kamu begitu berarti benar-benar mencintai Allah karena Allah kamu zat yang super, yang luar biasa. Nah, tapi nak nyifati Allah kaya wong awam, carane urip piye tanpa jantung? Padha karo kowe nakoki Pangeran. Ndak iso tenan Gusti, jenengan kula urip tanpa napa? Pangeran mbok takoki ngono. Itu kan. Lah, itu termasuk al mutahabbina fillah, orang yang mencintai ulama karena ulama lah yang bisa memuji Tuhan. Mulane tiang Yahudi, tiang Nasrani dikritik Allah wa ma qadarullaha haqqa napa qadri. Mereka tidak bisa menghormati Allah dengan sepenuh-penuhnya sifat Allah. Karena mereka sering mengukur kekuasaan Allah ambek yang mereka lihat. Nggih, ambek yang mereka napa? Lihat. Mulane gejolkane Quran anggo jelek wong Yahudi. Orang Yahudi itu meyakini Isa itu anak zina karena Maryam tanpa bapak kok punya anak, berarti anak nopo? Zina. Terus dari Pangeran anggo jelek wong Yahudi, jarene cerdas pikir kok. Cara Pangeran yo gampang. Inna matsala Isa indallahi kamatsali nopo Adam. Nak Isa iku mokal mergo tanpa bapak, kudune wong Yahudi luwih ingkar anane Adam. Adam malah tanpa bapak, tanpa ibu. Lah ya iku pentingnya ngaji. Ngaji iku sono pembanding. Jadi kowe nak dewa-dewa no yang Anda ketahui, Anda akan jadi kafir. Meskipun nggak kafir yang terang-terangan, tapi kafir diam-diam. Perkara ini meragukan kekuasaannya napa Allah. Jadi mulane kula niku kan delok wong nggih bingung. Aku nak ra umume wong jare ra pinter, nak kaya umume wong dadi setengah kafir. Ya memang repot jadi ulama, tapi harus berani ngomong. Nah, itu tadi makanya Imam Ghazali bilang Quran ilmu tertinggi itu ketika hanya nyifati Allah, kata wa huwallazi yuhyi wa yumit. Allah bisa menghidupkan tanpa syarat. ويميت ya tanpa syarat. Jadi ya itu begitu. Misalnya begini bedanya ya. Saya bisa hidup kan karena makan, karena minum. Tapi orang Islam disuruh yakin ada makhluk Allah di sana yang kita tidak tahu, namanya malaikat. Itu hidupnya jutaan tahun tanpa makan, tanpa minum. Itu kalau ulama langsung tahu kita dengan malaikat tidak ada bedanya. Artinya kalau Allah bikin Jibril butuh makan ya bisa. Kita dijadikan kayak malaikat tanpa makan ya bisa. Karena ujung-ujungnya keputusan tertinggi malaikat ra butuh mangan ngono iku ya ora krana saktine malaikat, tapi krana kersane Allah. Kita digawe lemah ngene iki ya ora krana kita lemah, ya mergo kersane Allah. Itu disebut napa? وهو الذي يحيي ويميت. Jadi kula suwun nggih, terus sifate Allah sing paling dhuwur teng Quran niku napa? Ketika Allah nyebut sifate piyambak tanpa objek nggih, tanpa napa? Objek. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi أعظم آية في القرآن napa آية الكرسي. Mergo mboten nyebut napa? Objek. Namung الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allah ndat sing berdiri sendiri. Pun nggih, kula terusaken. Mun ngaji tafsir mun iki. بسم الله الرحمن الرحيم بل قالوا مثل ما قال الأولون. بل قالوا balik padha ngucap sapa kufar مثل ما hale sepadane perkara قال kang ngucap sapa الأولون pira-pira wong dhisik. قالوا padha ngucap sapa wong dhisik, الأولون tegese wong dhisik kabeh, أإذا متنا ana ta nalikane mati sapa kita وكنا lan ana sapa kita ترابا dadi lemah وعظاما lan dadi balung. Mosok wong wis dadi lemah, dadi balung, wis ditimbun ning tanah, أإنا ana ta kita لمبعوثون iku yektine den tangekno kita. Mosok wis dadi lemah, dadi balung wong iso ditangekno. Iku omongane wong kafir. Wong kafir lali nak menusa asal usule saking napa? Lemah. Nah, niku. Mulane niki ayat kan dimulai sing napa? وهو الذي يحيي ويميت. Lah, wong kafir gak ngakoni Allah يحيي ويميت. Akhirnya janggal nak ana wong wis dadi lemah ditangekno meneh dadi manusa. لا لا في الموضعين لا tegese ora mungkin ditangekno jare wong kafir. وفي الهمزتين ing dalem hamzah loro في الموضعين ing dalem panggonan loro التحقيق diwaca tahqiq أإذا وتسهيل الثانية lan nashil hamzah kedua وإدخال ألف lan nglebokno alif بينهما antarane hamzatain على الوجهين ing atase wajah loro. Ini kados qiraah sab'ah niku. لقد وعدنا temen-temen den janjeni kita نحن ya kita وآباؤنا lan pira-pira bapak kita هذا ya ikhlas janji. أي هذا البعث tegese ikhlas janji بعد الموت sause mati. من قبل sanging sedurunge iki. إن هذا ora ana ta iki ما هذا iku إلا أساطير الأولين kecuali cerita-cerita sing dhisik. أي أكاذيب الأولين tegese cerita-cerita sing dhisik. كالأضاحيك kaya dene cerita-cerita sing guyokno. والأعاجيب lan cerita-cerita sing gawokno. Utawi أساطير iku جمع أسطورة, jamak lafat أسطورة بالضم lan dhammah. قل ngucap sira Muhammad لهم maring kufar. Kalau orang kafir tuh engkar anane tangi sangka kubur, saiki takoki لمن الأرض ومن فيها. لمن iku keduwe sapa الأرض te bumi ومن lan penduduk فيها kang ing dalam ard من الخلق saking makhluk. إن كنتم lamun ana sira kabeh تعلمون ngerti sira kabeh خالقها ing sing gawe ard ومالكها lan sing miliki ard. سيقولون bakal ngucap sapa kufar iku لله kagungane Allah. قل ngucap sira لهم maring kufar أفلا تذكرون mbok yo eling sira kabeh بضم التاء الثانية في الذال. تتعظون tegese ana ta ora nampa nasihat sira kabeh. فتعلمون mongko ngerti sira kabeh أن القادر sak temene zat sing kuwasa على الخلق ing atase gawe ابتداء ing dalem kawitan iku قادر zat sing kuwasa على الإحياء ing atase sing uripno بعد الموت sause mati. Zat sing gawe wong sangka tanah sing tanpa nyawa, tanpa ana indikasi kehidupan, mesti kuat gawe menusa sakwuse dadi lemah meneh. قل ngucap sira Muhammad من iku utawi sapa رب السماوات kang utawi pangerane pira-pira langit السبع kang pitu. ورب العرش lan pangerane aras العظيم kang gedhe الكرسي tegese kursi. سيقولون الله atau سيقولون لله nu sami-sami sapa. Bakal ngucap sapa ngake لله kagungane Allah. Sebagian qiraah سيقولون bakal ngucap sapa kabeh الله أي رب السماوات Allah. أفلا تتقون ana ta ora takwa sira kabeh. تحذرون tegese ana ta ora wedi sira kabeh. عبادة غيره ing nyembah liyane Allah. Mestine kena ngerti Allah sing top, apa kira wedi nyembah liyane Allah. قل ngucap sira Muhammad من iku utawi sapa بيده kang iku tetep ing dalam kendaline من ملكوت كل شيء. Utawi sing napa nggih ngendhalekno sistem malakute saben-saben perkara ملك كل شيء. والتاء ta iku للمبالغة krana mubalaghah. Ngeten nggih, kula terangno guys. Pokoke niki balik malih seneng fillah. Malakut itu sistem, sistem kendali, sistem milik. Niki nggih nguwatno imane jenengan kula kandhani nggih. Sekarang Nabi Adam sampai sekarang kira-kira sudah berapa ratus juta orang? Enggak kira-kira, mulai Nabi Adam sampai sekarang. Sekarang penduduk dunia itu katanya 2 miliar sekarang. Indonesia mun 200 juta nggih. Benar? 280 juta. Berarti penduduk dunia saat ini kabarnya sekitar 2 miliar. Terus anggapnya 2 miliar. Sama tak warai carane iman sing bener. Kan Allah itu yang mengendalikan sistemnya. Lho, cara wong udah di Pangeran. Cara kula ku aneh wujud yang sekarang. Kena kepen roh carane ayatnya Pangeran sing spektakuler, tak warai nggih nganggo cara ulama nggih. Misalnya Nabi Adam dibikin. Terus Nabi Adam kawin mbek Hawa. Nggih, bareng kawin nglahirno Qabil Habil, terus sinten Labuda macam-macam, Iklima macam-macam. Kowe babam jenenge ora roh, tak terang dong. Nabi Adam kan kawin mbek Hawa, terus dia anak golongan sinten? Labuda, Iklima, terus Qabil sinten? Habil macam-macam. Andai kan Anda ini sebagai pakar medis atau ilmuwan, lebih sulit mana gen satu dikembangkan banyak tetap terkendali? Terus gene Adam Hawa pindah ning Qabil, Habil, Iklima, Labuda. Terus pindah-pindah tok Nabi Idris, Nabi Nuh. Sesuk tok pindah sampai saiki. Itu kan miliaran orang. Semuanya butuh hidup, semuanya butuh jantung, butuh paru-paru. Dan semua yang diciptakan Allah itu tidak tahu kenapa bisa bernafas ketika jantungnya berdetak, piye carane. Sistem tubuh kita biar. Itu kan harus nunjukno kekuasaan Allah yang luar biasa. Dari satu dijadikan banyak, tetap terkendali semua, punya kehidupan semua, punya sistem semua. Lah, saiki wong kafir memprovokasi kita mau kon nyoal. Saiki dadi tanah kok urip neh, carane piye? Mestine luwih angel pertunjukane Pangeran sangka wong sitok didadekno miliaran tanpa sekurang apapun. Lho nggih to, mestinya kalau benda satu sudah diambil tuh kan kurang. Ini ndak, manusia itu sistemnya aneh. Nabi Adam kumpul Hawa, spermanya hilang misalnya. Tapi nanti ini jadi orang juga penuh. Ora kok zaman bapake paru-parune loro, saiki tak kurangi sitok mergo dibagi mbek napa? Bapake. Engko era putune dikurangi meneh. Ndak, tambah banyak ya organnya tetap penuh. Lho, mestinya ini sudah jadi ayat betapa digjayane Allah. Mulane bener Sayyidina Ali nak pas melete. Jadi Sayyidina Ali nak menjer wong alim menjer wajib melete. Jadi Sayyidina Ali janji mbek malaikat, umpama sok ben ning akhirat kuwi imanku gak tambah. Lau kusyifal ghata mazdadtu yaqinan. Ku masyhur makalah Sayyidina Ali paling masyhur ning kitab ilmu hakikat apa? Lau kusyifal ghata mazdadtu yaqinan. Mbok Pangeran mukasyafah aku nganti buka pol ning akhirat. Imanku gak tambah blas. Ya. Orang kejanggal, bagaimana mungkin isra swarga neraka imane gak tambah. Kalau orang-orang wusul tahu, engkau neng akhirat pertunjukan apa saja ya paling banter ujung-ujungnya pameran pertunjukan kekuasaane Allah. Engkau neng donya saiki sing mbok royo pertunjukan kekuasaane Allah. Mulane jare Abdul Qadir nak ngendikan a'umu fi bahri Jibril wa Mikail. Aku wis ngombe segarane Jibril wa Mikail. Nak wong syariat nentang, maksudnya ku piye? Ya nak cara wong wusul nggih biasa mawon. Sampeyan saya kita bedheki misalnya ini kisah nyata. Para malaikat itu kan tahu alam langit, di mana di sana ada hambaran zamrud, hambaran zabarjad, gedungnya emas, pagere emas. Terus nopo jenis permadani ini keng nopo, pokoknya kabeh emas, perak, mewah. Ujung-ujungnya kalau ditanyakan itu bukti apa? Kekuasaannya Allah. Terus aku gawe contoh nyamuk utawa semut. Hei malaikat Jibril, semut itu cuwilik. Ning jero iku ana jantunge, ana paru-parune, ya ana kumane. Malah meteng barang. Lah, metenge ya ana anake, anake ya ana paru-parune, ya ana jantunge. Cuwilik, kuwi gawene piye? Mesti Jibril jawab, aku ya ora iso. Sing iso namung Allah. Jadi kamane nak malaikat gawe contoh kekuasaan Allah lewat gemerlapnya ciptaan langit, kowe gawe contoh semut. Semut kuwi wis cilik, ya kawin, iku alat kelamine sepiro, ya meteng. Lah, meteng terus anake iku organe sepiro? Paham ya? Lu cek de kuman, terus kumane iku. Lu kumane ya kawin, lu. Lah meneh bener Sayyidina Ali lah opo ke delok langit bumi ujung-ujungnya kesimpulannya sitok. Iki disebut yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahu alladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahun. Allah sing gawe langit pitu lan gawe bumi. Yatanazzalul amru bainahun, langit bumi turun sak urusane turun muk kesimpulane sitok. Li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Mo supaya nglahirno kesimpulan. Akhirnya Jibril mbek cocokan mbek Malik, misalnya Jibril cocokan mbek wali ning bumi kan ya padha. Langit gedene ngono kowe kon mbayangno iso gawe ya ora iso. Tapi Jibril misalnya mbok contoni, iki lho nyamuk, iki ya duwe bojo, duwe jantung, duwe paru-paru. Terus bolongane paru-parune sepiro, jantunge sepiro. Yo cek duwe anak ning jero, yo duwe kuman, kumane yo kawin, yo duwe anak. Paling jawab ora roh, ora roh, iso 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 pokoke. Lah iku melane yatanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in. Kowe nak iman wis ngene iki ra kuwatir mati, ra kuwatir mlebu neraka. Wis biasa ae. Nah, bener Sayyidina Ali lau kusyifal ghata mazdadtu yaqinan. Mbok aku sok ben mukasyafah imanku gak tambah pancet. Ini bukan keangkuhan, cara dekne malah aneh. Iman kok tambah terbelakang malah aneh. Lah mangsamu ning akhirat pangerane sapa? Kan sama, di akhirat pangerane nggih namung Allah Subhanahu. Nanti yang dipertontonkan di sana juga ayat kekuasaannya Allah. Sekarang yang di sini juga sama kan ayat kekuasaannya. Rumangsamu nyamuk gak luwih seru timbang langit sapitu tapi bodoh angel, bodoh ra isane. Kowe ra iso muni seru langit. Mergo kowe gawe ra iso. Lah apa kowe iso gawe nyamuk? Ya itu disebut innallaha la yastahyi ayyadriba matsalam ma ba'udatan fama fawqaha. Mulane Allah ora tau isin gawe contoh nyamuk. Mergo manusa dicontokno langit ya muni ra iso, tapi nak sawangane nyamuk kok iso. Padahal padha wae. Ora iso. Lah iya, nak wong kafir engkar manusa bar tangi saka kubur ra iso tangi mergo wis dadi lemah, kudine ya engkar wong Adam iku gene muk sitok kok dadi wong sak donya. Ora tau mati. Berarti hakikate Adam mboten nate mati dong. Pas dekne sapundhut digenti Qabil, Habil lah butuh sesuai digenti Ruhin. Ngene iki Ruhin meh mati, anak mesti Ruhin papat. Wis siap genteni. Lho jaga nyawa bersambung mulai Adam nganti saiki jumlahnya tambah banyak iku luwih angel ta luwih gampang? Mboten. Jaga kehidupan mulai Adam nganti saiki luwih angel ta luwih gampang? Lebih sulit kan harusnya. Wong kafir gak nganggep iku prestasine Pangeran, gak kurang ajar tuh. Lho andai kan kita sudah iman itu prestasi yang luar biasa, iku ora jagal blas anane tangi saka napa? Kubur. Mulane kula niku aneh tenan. Mulane tak anggap kafir wong aneh tenan. Wong bentuk nganti ngono kok ono wong bentuk nganti. Mulane Pangeran nek duka ngendikan ulaika kal an'ami bal hum adall iku ambek kebo ya apik kebo. Ulaika kal an'am, an'am ku kewan golongane kebo macam-macam. Tak contoh sapi ku, sapi koyo wis cerdas. Bal hum adall, malah luwih goblok timbang kebo. Kejare ini alasan ulama sing mufasir kebo nak diundang majikane cek moro, berarti roh majikane iku sapa. Nak wong kafir wis ora roh blas. Ijek ape napa? Jadi paham ya, nak sampean kepengen berpikir nganggo cara niku ulama, kudune prestasi Pangeran yang sekarang mengelola nyawa mulai Nabi Adam yang satu menjadi sekian miliar orang dan semuanya punya nyawa, punya kehidupan, itu prestasi sing luwih hebat, luwih spektakuler. Itu disebut Quran apa wa fi anfusikum afala tubsirun. Balil insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adzirah. Mestine ndelok awakmu, ndelok sistem tubuh wis nambahi iman. Mana wong-wong alim mesti kekasih Pangeran. Somban niku digelar dikei mimbar. Kon ning kono. Perkarane orang-orang alim ini sing menjelaskan kesaktiane Allah, kedijayaane Allah. Lha dene ainal mutahabuna bijalali sing roh tenan kekuasaane Allah. Lah nak roh ngenteni ning akhirat tuh roh terlambat. Berarti kan cara perhitungan kan Pangeran rugi ngekek pertunjukan mulai ning donya jebule roh ning. Lah iku kafir, mulane wong kafir sok ben nak ning akhirat iku roh. Bareng roh Pangeran wis kecewa. Kowe kok cek kurang ajar ya pertunjukanku mulai dhisik kok rom saiki. Lha iku sing disebut fakasyafna anka ghita'aka fa basarukal yauma hadid. Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fa basarukal yauma hadid. So ben wong kafir dikhitopi ngono ning akhirat, kurang ajar kowe. Saiki ghita'am tutupem wis tak buka. Terus kowe ngakoni aku Pangeran, aku kuwasa. لقد كنت في غفلة من هذا, kowe dhisik ra ngakoni fungsiku dadi Pangeran. Saiki wis ning akhirat kowe ngakoni, wis kliwat, aku kecewa jar. Neraka. Mulane kowe ngakoni Allah tok saiki ae. Ya paham nggih, mumpung terlambat. Ya dilatih. Dilatih khayal gak apa-apa. Misalnya aku ketemu Jibril. Jibril pamit.